wiwit tabuh pitu sonten wancenipun mus manjing jroning patenggan gentos anjawat samyangu jiwat saking sayaing sarira denya samya lambang asmara kebacut nendra jam 7 sonten mapan nendra benjing-enjing tabuh pintu sonten saweg wungu sare dinten sedalu mila radi kethul penggalihe Dewi Kekayi ing pagedhonganipun Dewi Kekayi ugi sampun anggar bini andungkap Nawa Candra tanpa beda kaya padatan sang nata dawuh para abdinya cethi tetawis pirantos miwah sasaji kunduk dhateng para Jawata mulih harjaning jabang bayi suka mangun sukaning manah kinayang para kawula dasih denya samya kaul angluwari punagi angluwari nadar ana ingkang keladuk nginum ngantos wurwaragang sinambi beksa jingklak gumuyu lakak ana kang keplek kecek dadu umbul Utawi ingkang nedheng midil saking patenggan anenggih Sang Dasarata sekalian ingkang garwa Dewi Kekayi anyarengi swaning Sang Resi Wasistha